Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu aneng kono kae gawang-gawang angel dilalekke. Aku
saya suwe saya rakelingan aku tersahadang aku samar yen seliramu rakelingan wong ayu tak anti-anti sopi cer semoyo bae aku terus saya gawe loro iku ra prayoga ae aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen turung nyandeng seniramu ukurane tresno nanging lo ngeteng asmara halus-halus rimane koran lawas
Agunge panuwun paripurna.